Injil Matius. Injil Matius bab 1. Ana dene wiyose Yesus Kristus iku kalakone mangkene. Nalika Maria kang ibu lagi pacangan karo Yusuf, sadurunge tunggal sapaturon, tinemu wis ngandhek marga saka Roh Suci. Sarehne Yusuf bojone iku wong mursid sarta ora gelem mirangake Maria ana ing ngarepe wong akeh. Mulane sumedya medhot pacangane kanthi sesideman. Nanging bareng lagi duwe gagasan mangkono iku, tumuli ana malaikating pangeran ngatingali sakjroning pangimpen. Dawuhe, "Hei Yusuf, cedhake Daud, aja sumelang anggonmu ngepek Maria dadi bojomu. Awit putra kang kabobotake iku marga saka Roh Suci. Sarta Maria bakal mbabar putra kagung. Iku namakno Yesus. Awit ya iku kang bakal ngluwari umate saka ing dosane." Iku mau kabeh kelakon supaya katetepan apa kang kapangendikake dening pangeran lantaran nabi mangkene. "Lah, sang kenyo bakal ngarbini sarto mbabar putra kakung kang asmani bakal sinebut Immanuel, tegese Allah nunggil kalawan kita." Sak tangine turu, Yusuf banjur ngestokake kaya dene kang kadhawuhake dening malaikating pangeran lan nampani Maria dadi bojone. Nanging ora diwori turu nganti tumekane wis mbabar putra kang banjur dinamakake Yesus. Injil Matius bab 2. Nalika Yesus wis miyos ana ing Betlehem wilayah Yudea, yaiku nalika jamane Raja Herodes, lah ana para pandhita saka wetan padha teka ing Yerusalem lan takon-takon, "Rajanipun tiang Yahudi ingkang nembe miyos menika wonten ing pundi?" "Margi kula sampun sami sumerep lintangipun wonten ing wetan. Dene anggen kula mriki menika badhe sami sujud wonten ing ngarsanipun." Bareng miyarsa kang mangkono iku, Herodes banget getere, mangkono uga wong sakutha Yerusalem kabeh. Banjur nimbali sakae para pangarping imam lan para ahli Taurat bangsa Yahudi. Lan podo kadangu, ono ngendi sang Kristus bakal miyos? Unjuke kang podo kadangu, "Wonten ing Betlehem, wilayah Yudea. Awit ingkang sampun kaserat dening nabi mekaten, ono dene siro he Betlehem wilayah Yehuda. Siro iku babar pisan ora kang cilik dewi ana ing antarane para kang ngasta peperintahan ing wilayah Yehuda. Amarga saka sira bakal ana panutan miyos kang bakal ngengon umat ingsun Israel." Herodes banjur nimbali para pandhita mau kanthi sesideman, padha kadangu kanthi telesih bab wektu katoning lintangi. Nuli podo didawi menyang Betlehem sarto kaweling, "Podo mangkato, titi priksanen sing telesih bab sang timur iku. Dene samong sobus ketemu, enggal podo ngaturono uningo marang aku. Supaya aku iyo bisa mrono nyembah marang panjenengane." Poro pandito sakwising ngrungu dawe rojo iku, banjur podo mangkat. Lah nalika iku, lintang kang wis kadeleng ana ing wetan mau nuntun lakune para pandhita nganti tekan papan kang katujuh lan banjur mandek ing sak ndhuwure padunungane sang timur. Bareng weruh lintangi, padha bungah banget. Banjur padha lumebu ing omah lan ndeleng sang timur karo Maria kang ibu. Nuli padha sujud nyembah marang panjenengane. Tumuli podo mbukai pedini Rojo Brono, podo nyausake pisungsung marang panjenengane arupo mas, menyan, lan blendok mur. Sak panjuri, sarehne podo diilingake ing sak jurning impen, supoyo
ojo bali sowan ing ngarsane Herodes. Mula mulihe menyang tanahe padha metu dalan liya. Sak pungkure para pandhita mau tumuli ana malaikating pangeran kang ngatingali marang Yusuf ing sakjroning impen lan dawuh. Sangyo, sang timur lan kang ibu ungsekno menyang Mesir. Sarto manggono ing kono nganti ingsun paring pangandika marang sira. Awit Herodes bakal nggoleki sang timur lan arep nyidani panjenengane. Yusuf tangi lan ing bengi kugo nambut sang timur dalah kang ibu. Tumuli ngungsi menyang Mesir lan manggoning kono nganti saksidani Herodes. Mangkuno dadine katetepan opo kang kapangendikake dening pangeran lantaran nabi. Saka Mesir anggoningsun nimbali putraningsun. Bareng Herodes pirsa yen panjenengane diapusi banget dukane, banjur dawuh mateni sak bocah lanang ing Betlehem lan sak kubengi sing umur 2 taun sak pangisor manut wektu kang kadangokake kanthi telesih marang para pandhita. Kang mangkono iku katetepan kang kapangandikake lantaran nabi Yeremia. Ana swara kabrungu ing Rama, panangis lan pangaduh kang banget. Rahel nangisi anak-anake lan emoh kalipur, awit anak-anake wis padha ora ana. Bareng Herodes wis sedo, ana malaikating pangeran kang ngatingali marang Yusuf ing sakjroning impen ana ing Mesir kang dawuh. Sangyo, sang timur lan kang ibu gawanen bali menyang Israel. Amargo sing padha ngarah sedane sang timur wis padha mati. Yusuf banjur tangi nambut sang putra lan kang ibu tumuli mangkat menyang Israel. Ananging bareng krungu pawarto yen Arkelaus ngentosi kang Rama Herodes jumeneng raja ing Yudea dadi sumelang yen mrono. Ewadene sarehne diparingi pitedah ing sakjroning impen banjur ngener menyang wilayah Galilea. Sak tekaning kono tumuli manggoning kutha kang aran Nasaret. Kang mangkono iku supaya katetepan apa kang kapangendikake dening para nabi yen Yesus bakal kasebut wong Nasaret.